Wes kere bar mandi. Walah, sing ngombahi to, Dek. Lah iki lho sik ngombahi, lah ngopo to? Ya beneran iki aku ning sing kotor kok, Dek. Lah iki loro rampung kok mbok tambahi meneh iki lho. Aku wis lak gawe liyane. Perlu jari gombalan nek ora wis. Lah iki gur saidik lho. Iki. Aku tak nyisis dhisik ngemburi. Oh alah Kak orang genah tenan iki. Wis kene urung rampung sak ember koyo ngene malah ditambahi meneh. Gadeg ya ora kowe iki. Kayak tenan teran HP bar mandi seger tenan roe. Kalau ngene iki carane ya lempoh aku. Berarti kubah dhewe kalau ben ngrasakne lek ngombahi. Oh alah kok malah jagung karo dalan HP kaya ngono kuwi. Aku kono mbah-mbah boro-boro ngewangi, malah kono mlebu gombalan tok. Ya ngapa to, Dek? Ki nya gombalanmu, ngombahi dhewe kan lek kono kuwi kepenakan kowe. Tenane. Ya iyalah. Ora ngombahi. Mbah aku lho ket mau kesel ora rampung-rampung kok malah ditambahi gombalan sairang-irang kaya ngono kuwi. Wes aku tak ngombahi dhewe lek ngono. Gak ngombahi. Lho kono kalau banyu pirang-pirang, sabun pirang-pirang. Yo. Ya kok elek banget. Aku enggak gelem ngombahi to. Aku mbahane dhewe. Lah iki kok nek kekombahan yo. Bayi elek duwite kabeh iki. Kombahan kok teles kabeh iki. Lah kok aku ora ngerti sih. Ora tak teliin dhisik lho. Bayu kayak telu-telune nek duwite kabeh iki. Wes sana tak kombahi. Wis kene gak apa-apa aku masih ngombahi. Ora lah wis bene aku dhewe wis ngomong males ya wis to. Payah tenan lho ngerti ngono mau tak teliin sae. Kira-kira nek duwite apa ora. Jare sapa wong kene lho ngongkon-ngongkon yo meneng kejutan. Kok ning telitine kombahi dhewe wae ora apa-apa lah. Ora ngerti lek jerone nek duwite asem tenan. Eneng teliti kan deh mending enek duit berlembar-lembar